Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wonten ngarsanipun para bapak, para ibu, para sedherek kula sedaya, monggo sareng-sareng pengaosan Ahad enjang punika kita awiti kanthi sareng-sareng istighosah nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala muris sedaya hajat kula lan panjenengan sami sae hajat duniawiyah ukhrawiyah pinaringan makbul saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsumma ila abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ila alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Tsumma ila arwahi sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Aliin wa Hamzah wal Abbas wa sayyidina Al-Hasan wal Husain wal asratil mubasysyirin wa tabi'ina wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila arwahi a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim fid dini wa ila hadrati jamil ulama'il 'amilin wal fuqaha wal mufassirin wal muhadditsin wal muhaqqiqin wasyuhada'i was sholihin. Tsumma ila sahibil qutbir rabbani wal ghaudis samadani sultanil auliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa sayyidi Syekh Ahmad Ar-Rifai wa sayyidi Syekh Ahmad Al-Badawi wa sayyidi Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi wal Imam Muhammad Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekh Abil Hasan Ali Asyadili. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati mu'assisi wa masyayikhil ma'had ilmu wa sahibil istighatsah hadrati Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari wa usulihi wa furungihi wa mujiziha Syekhina Abdul Khaliq Hasyim wa Syekhina Fahruddin Ponorogo wa Syekhina Nasir Karim Hasyim wa Syekhina Muhammad Zaki Hadik wa Syekhina Fahmi Amrullah Hadik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadratil auliya was sholihin wal a'immatir rasyidin wa walidina wa walidikum wa auladina wa auladikum wa jami' masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa ahbabina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina ajmain wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa barakatihim wa karamatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malik al-malikul qudusus salamul mu'min al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir
المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك القدوس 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 يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام بسم الله بعون الله الله يا حبيب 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 بسم الله بعون الله الله يا حبيب
Bismillah bi'aunillahi Allahu ya habib. Bismillah bi'aunillahi Allahu ya habib. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil zalimin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ilahana ya sayyidana anta maulana fansurna alal qaumil munafiqin. Ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyan. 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 Assalamualaikum ya rijalal ghaib. Ya ayyuhal arwahul muqaddasah, aghithuni bil ghawthah
وانظروني بالنظرة يا رقباء يا نقباء يا نجباء يا أبدال يا أوتاد يا غوث يا قطب أغيثوني بالغوثة بحق محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم يا رجال الغيب يا أيها الأرواح المقدسة أغيثوني بالغوثة وانظروني بالنظرة يا رقباء يا نقباء يا نجباء يا أبدال يا أوتاد يا غوث يا قطب أغيثوني بالغوثة بحق محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم يا رجال الغيب يا أيها الأرواح المقدسة أغيثوني بالغوثة وانظروني بالنظرة يا رقباء يا نقباء يا نجباء يا أبدال يا أوتاد يا غوث يا قطب أغيثوني بالغوثة بحق محمد صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغ على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغ على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بلغ على المسلمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik subhana rabbil a'la wahhab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rahmu umat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad, Allahumma farid an umat sayyidina Muhammad, Allahumma la tata'ammaqa mina hadza dzamban illa ghafarta wala aiban illa satarta wala jahlan illa 'allamta wala maridun illa syafaita wala dainan illa qadaita wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad ij'al hadzal makana makanan mubarakan wa ma'zufan minal afati zahiran wa batinan wa ij'al hadzal makana makanan ma'muran bil ibadati wa ta'lim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, para ibu ingkang kita hormati, kados ingkang sampun kita aturaken nalika minggu kepengker pilih milai niki masuk wulan Dzulhijjah nika benjang Senin nggih. Niki kita badhe ngaos kitab anggitanipun Rama Kyai Haji Abdul Muhid niki kitabipun niki jeneng Risalah Rusailah Bahijah sing wonten tulisane fasol li rabbika wanhar niki sing berkaitan kalian tata cara pripun carane berkorban niki dilalah
niki penyediaan kitab dereng saged maksimal. Kelanten Pak Yanto nembe wonten pinten Pak? 15 kitab, mangke sing dereng oman nggih nyuwun ngapunten benjang dinten wekdal malih. Niki reginipun 12.000. Nggih. Langsung kita buka halaman sekawan. Bismillahirrahmanirrahim. Sasi Dzulhijjah lan ngamal-ngamali. Sasi Dzulhijjah utawa besar iku setengah saking sasi kang mulya utawa Asyhurul Hurum. Nggih, papat. Siji Dzulhijjah, nomor loro Dzulqa'dah, nomor loro Dzulhijjah, nomor 3 Muharram, nomor sekawan Rajab. Kaya kang kasebut ana ing hadise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajroné siji-sijine sasi papat iki ana ngamal-ngamal ibadah kang khusus. Dene ngamal-ngamal ibadah kang khusus mung bisa dingamalake ana sajroné sasi Dzulhijjah iku antarane siji. Poso dina 10 kang awal, tanggal 1 ketuk tanggal 9. Ya istilahnya milai Senin iki nggih sing anu mawon sing do kober-kober mawon. Niki sunat nindakake siam mulai tanggal 1 Dzulhijjah niki Senin dugi ngarepe riyaya besar dadi tanggal 9. Lah sing langkung sae malih niku jane dimulai hari ini asline. Jadi tanggal 30 Dzulqa'dah nyambung 1 Dzulhijjah sampai 9 supaya genep 10 dina menutup akhir bulan dengan puasa, membuka awal bulan dengan puasa. Jadi buntute dicekel, ndase dicekel, wetenge mesti katut. Sing nomor kalih poso dina Tarwiyah niku tanggal 8. Tanggal 8 besar. Nomor 3 poso dina Arafah tawi tanggal 9. Nomor sekawan poso ana ing dina akhir diteruske ana awal sasi Muharram. Dadi mangke nggih tanggal 30 besar niku nggih siam nyambung dugi tanggal 1 Muharram. Nomor gangsal ngibadah haji niki pun do mangkat sing dereng awake dhewe nggih. Dadi dereng kok nggih, dereng sesuk mangkat ngoten. Sing nomor 6 salat Idul Adha sak takbire. Nomor 7 kurban lan tasih kathah malih. Pengibadan kang sebut iku wigati dingamalake jalaran hukume sunat. Kejaba ibadah haji kang banget gedhe ganjarane kaya kang diterangake ana ing hadis pengendikane Nabi. Ini khusus haji niki mboten sunat kecuali orang yang sudah pernah haji. Haji pertama kalau sudah mampu niku hukume wajib. Dene wis haji kok kepengin haji malih niku sunat. Nek sing haji Islam, istilah haji Islam itu haji sing kanggo nggenepi rukun Islam, niku wajib. Dene ibadah haji iku dadi rukune Islam kang hukume wajib. Wajib dilakoni dening wong kang wis netepi syarat rukune nglakoni ibadah haji. Kita kudu niat niti-niti marang awake dhewe nganggo timbangan ngelmu. Sejatine awake dhewe iku wis kuwasa nindakake haji apa durung. Niki napa karena kuwasa haji niku pandangane mboten mung sak kadar duwe duit. Ya ndek dhuwit, ya awake waras, ya pancen iso ketukono. Dadi mila niku kembali kepada masing-masing. Aku ki kuat rumpo haji ki. Yen durung kuwasa, ya jenenge panci durung kuwasa, ananging menawa panci kuwasa banjur ora gelem nindakake iku banget kapitunane. Bab ngibadah poso. An Ibnu Abbasin den riwayatake saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mamin ayamin ora ana saking pira-pira dina al amalu kang utahe ngamal as-shalihu kang bagus fiha ing dalem dina iku ahabbu luweh kinasian ilallahi maring Gusti Allah min hadil ayami katimbang saking ikilah pira-pira dina. Yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi ayyamal asyri ing pira-pira dina 10. Kalu padha matur sapa para sahabat, ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah. Walal jihadu lan ana ta mboten langkung kinasian perang fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, walal jihadu lan ora luweh kinasian ngamal perang fi sabilillah ing dalem sabilillah. Illa rajulun kejaba wong lanang kharaja kang metu sapa rajul binafsi kelawan awak dhewe ne rajul wa malihi lan bandane rajul falam yarji mongko ora nggawa bali sapa rajul mindalika saking mengkono-mengkono awalan bondo bisain kelawan suwiji-wiji. Artine amalia sing teng dina 10 niku wau suatu amal sing paling dicintai dening Allah. Lah saban matur napa mboten perang sabilillah Kanjeng Nabi sing luwih dicintai. Ora ya luwih sing luwih dikasihi sing amal-amal sak jroning 10 kuwi mau. Kejaba wong sing mangkat perang awake ya mangkat, bondone ya digawa, terus dhewe ora bali tegese mati. Mati syahid ngoten lho. Ha niku wis ora ning tandinge nek niku ngoten. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ayamin ora ana saking dina ahabba kang luwih kinasian ilallahi maring Allah ayata ayyuta abada yen to dingibadahi sapa lahu kedue Allah biha ing dalem pira-pira dina min asyri dzulhijjati katimbang saking 10 dina wulan Dzulhijjah. Tanggal 10 dinane wulan Dzulhijjah. Ya dilu madani apa siyamu kuliyaumin poso saben-saben dina minha saking 10 bisiyami sanatin kelawan poso ing dalem setahun wa qiyamu kulli lailatin lan ngibadah saben-saben wengi lan madani ngibadah saben-saben wengi minha saking 10 biqiyami lailatul qadri kelawan ngibadah ing dalem Lailatul Qadar. Dawuh Kanjeng Nabi, ora ana amal sing luwih dicintai dening Gusti Allah nalika Gusti Allah diingibadahi tegese awake dhewe ibadah ning Gusti Allah dibanding tanggal 10 Dzulhijjah. Iki niku bodho berarti kan. Bodho besar. Nah niki ya pokoke 10 dina ngoten lah, 10 dina itu cara tanggal 10. Jadi mulai tanggal 1 nganti ketuk tanggal 9 niku wau. Niku posone niku padha karo poso setahun. Bandingi kaya ganjarane poso setahun. Tanggal 1, 2, 3 nganti ketuk 9. Lah bengine nek dienggo ibadah qiyamul lail niku padha karo awake dhewe entuk Lailatul Qadar. Nek besar iki karang yo angel arep poso gitu. Apa meneh klitik jenengan Pak. Aduh wis. Lah niku pancen pahalane pancen gedhe tenan niku nggih dadi. Tanggal 1 ketuk tanggal 9 niku ya kepepete niku tanggal 8 9. Nggih, paling boten niku tanggal 8 9. Paling boten lah. Tarwiyah kalih poso Arafah. Anin Nabi diriwayatake saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manutai sabarang iku sama lamun poso sapa wong yaum tarwiyati ing dalem dina tarwiyah atau mongko paring ing wong sapa Allah Gusti Allah sawaba Ayyuba ing ganjarane Nabi Ayyub alaihi salam ala balaihi ing atase cobane Nabi Ayyub. Poso tarwiyah tanggal pinten nggih dadi tanggal 8 nggih. Niku iso entuk fadilah kaya dene ganjarane Nabi Ayyub alaihissalam le nampa balak coba saka ngersane Gusti Allah. Lah cobane Nabi Ayyub niku nyuwun ngapunten pernah diuji dening Gusti Allah badane Nabi Ayyub niku entek dipangan gudik.
ora iwak, gudik. Dadi gudiken sawak. Niku mawon Nabi Ayub le nyuwun ya Allah, nek mung jasad pun monggo mangentekke. Ning kejawi setunggal, manah kula ampun kesenggol. Jadi sing waras mung jan ning atine tok. Nah, niku cobane Nabi Ayub alaihi salam. Lah mula jenengan nek kepengin entuk ganjarane Nabi Ayub sing kaya ngoten niku poso tanggal 8 besar. Rasa dadak gudiken jenengan. Nah, gudiken malah ra entuk ganjaran jenengan. Mun sambat wae. Nah, niku dadi entuk ganjarane kaya Nabi Ayub nalika dicoba. Ngan Abi Qatadah lan diriwayatake sing Abi Qatadah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Qatadah. Suila den suwuni prisa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan saumi yaumi Arafah saking fadilahe poso ing dina Arafah. Itu tanggal 9. Kala ngendika sapa Nabi yukafiru nglebur apa poso dina Arafah asanatal madiyata ing dosa setahun kang wis kliwat. Wal baqiyata lan taun kang keri utawa sing arep teka. Jadi setengah saking dawuh Kanjeng Nabi poso dina Arafah niku iso nglebur poso dosa selama setahun. Baik setahun yang sudah lalu ataupun yang akan datang. Neng niki dosa sing cilik-cilik. Sing hakullah. Nggih. Dosa-dosa cilik sing ora ana kaitane karo hakul adami. Nah, sing karo kaitan hakul adami niki mboten saged ilang utawa lebur karena niku. Nah, bab kudu dirampungke karo sing bersangkutan. Dadi sing dijanjeki teng hadis-hadis kathah sanget napa kaya mansoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufirallahu sa'urinika niku dosa-dosa sing hubungan kali Allah Subhanahu wa taala langsung lan dudu dosa gedhe. Tegese dudu dosa sing ngantek nyebabke kena had barang niku. Niku iso lebur krana ibadah niku. Nek sing dosa gedhe utawa dosa sing sifate hakul adami niki mboten saged. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, an-Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong iku soma, lamun poso sapa wong al yaumal akhir ing dina kang akhir min Dzulhijjati saking sasi Dzulhijjah wal yaumal awali lan dina kang awal minal Muharrami saking sasi Muharram faqad khatama monggo temen-temen mungkasi sapa wong asanatal madiyata ing taun sing wis kliwat wa fataha lan buka sapa wong asanatal qabilata ing taun kang arep teka bisaumi kelawan poso wa jangala lan dadekake sapa Allah Gusti Allah lahu kedhe wong kafaratan ing kanggo nglebur dosa khamsina sanatan 50 apane taun sanatan taune. Lha ngendika rada rindhik, Pak. Niki ndak ganggu kancane. Jadi poso akhir besar kalih awal Muharram. Nah niku sing kaya matur ki wau. Dadi akhir tahun di lakoni nggo poso, awal tahun diwiwiti nganggo poso. Nah niki teng mriki niki ngendikane Kanjeng Nabi niku lahu kafarata khamsina sanatan. Iso kanggo nglebur dosa selama 50 tahun. Niki tentu le nglakoni ya tenanan ora kok. Tegese niku bener-bener ya ikhlas krana Gusti Allah. Pancen ya bener-bener nderek dawuh Kanjeng Nabi. Lah niku iso ndadekake kifarat kanggo kula kalih panjenengan sami. Poso tanggal 30 besar karo tanggal 1 Suro. Niku ngakhiri tahun kanthi ibadah poso, ngawiti to buka tahun baru dengan puasa. Lah niki malah biasane nek tahun baru Muharram ora poso malah do ning parang trites lah niku. Lah repot to nggih. Dadi asline
napa sing dianu Kanjeng Nabi niku penuh dengan anu nggih, napa mawon niku diawiti dengan apik dipungkasi kanthi sae. Iku mangke soalé catetan niku ya sing dinilai kan sing paling akhir. Mula ana tembung husnul khotimah. Wong sing bagus pungkasane. Niku nek wis sing keri dhewe apik iku ora peduli ngarepe. Mula sing penting keri dhewe niku sing apik. Ning ora iso dijujuk niku. Nggih. Husnul khotimah ora kena dijujuk, tetep kudu ana usaha piye carane. Lah dene kepepete kok ya ting blentong ning pada akhire kok bijine apik. Lah ya padha wae munggah. Lulus. Dadi cah sekolah niku lomba bendina le ulangan juara, pintere paling begitu ujian kok nilaine jemblok ya nek mbiyen ya ora munggah utawa ora lulus. Saniki kan wajib lulus. Mbok pinter mbok pekok lulus kabeh. Ampun niku kok dadi kok ngoten niku. Ya dadi mila mengakhiri tahun kanthi poso lan ngawiti tahun kanthi poso. Nggih niku sasi Dzulhijjah tanggal 30 niku siam, mangke tanggal 1 Muharram nggih siam. Faedah setengah ulama ngendika sapa wonge poso ana ing dina 10 Dzulhijjah kang awal tanggal 1 ketuk 9 monggo Gusti Allah mulyakake kelawan 10 perkara. 1 keparingan berkah umure. Niki diantarane faedahe nek siam tanggal 1 besar nganti ketuk tanggal 9 niku diparingi berkah umure. Istilahe tembung dikai berkah umure niku mboten pati menarik. Nggih to. Berkah ya. Padahal berkah niku sing utama, ngoten lho. Mula Kanjeng Nabi niku tidak ada doa yang diajarkan kecuali berkaitan dengan berkah. Ana wong dadi manten Kanjeng Nabi lindungake ya barakallahu laka wa baraka alaika. Ana bayi lahir ya didongake keberkahan. Ana pun apa mawon jenengan ajeng dahar ya kon nyuwun berkah. Lah terus berkah niku kaya napa to kok dadi Kanjeng Nabi begitu lewanti-wanti nyuwun berkah ning ngersane Gusti Allah kok tenanan. Jadi berkah niku kebaikan yang selalu meningkat sing diparingi dening Gusti Allah marang kawulane niku berkah. Ora kok berkah ki blegedu niku mboten nggih. Wah anggere ditopeh berkah. Mboten namung niku. Nggih. Dadi berkah niku kebaikan sing diparingi dening Gusti Allah dhateng kawulane niku berkah. Jenengan duwe rezeki berkah niku wah napa-napa ngati griyane berkah, umure berkah, anake berkah, pun napa-napane berkah. Nah niki wong sing dikai berkah dening Gusti Allah akan selalu dalam kebaikan. Mulane nah di antarane paedahe niki diparingi berkah umure. Nomor kalih tambah bandane lho niki lho. Nah niki rada kepengin jenengan gitu. Menurut piye wong ming poso kok tambah bandane ora sudole mangan jenengan. Ya maksude niku rezekine diparingi gampil ngoten lho. Nggih, dadi rezekine diparingi gampil. Sing nomor 3 direksa keluargane. Ilala ya keluargane ya kepenak, ya ayem, ya rukun dan lain sebagainya. Sing nomor sekawan dilebur dosane. Sing nomor 5 tikelake ngamal baguse. Tegese nek biasane mung ganjarane 1 gandeng gelem poso, ayo mangke tikel 10. Sing nomor 6 gampang sekarat patine. Nah niki ya penting. Sakaratul maut niku suatu momen sing paling medeni. Ora eneng sing iso nulungi kejaba ming Gusti Allah. Jadi niki sakaratul maut. Mulane nek kepengin gampil le sakaratul maut ora kesuwen niku nggih niku. Nindakake poso niku wau. Nomor 7 padang kubure. Nomor 8 abot timbangan ngamal baguse, nomor 9 selamat saka nerakane Gusti Allah, sing nomor 10 munggah derajate. Bab ngibadah haji. An Abi Hurairah diriwayatake sing Abi Hurairah radhiyallahu an.
Anna Rasulullah sunni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah. Al ngumratu utawi ngumrah. Ilal ngumrati tumeka maring ngumrah iku kafaratun nglebur 5 maring dosa bainauma kang antarane ngumur loro. Wal haji utawi haji al mabrur kang bagus iku laisa ora ana. Iku lau ketuwe haji apa jazaun wales ilal jannata kejaba swarga. Niki padha kaya al jumatu ilal jumah niku nggih. Jumah ketuk Jumah niku ya nglebur dosa tumrap wong sing nindakake niku. Dadi Jumat sampai Jumat. Sakniki jenengan Jumatan, Jumat sampai sing wingi niku nggih 1 minggu yang kemarin niku sedaya dosane dilebur dening Gusti Allah. Lah umrah, haji sami. Umrah sakniki nindakake niku iso nglebur nek pamane umrah ping pindho berarti antara umrah dengan umrah niku dosane diresi dening Gusti Allah. Nek haji niku asal hajine mabrur niku laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Ora eneng walese kejaba ming swarga, liyane ora eneng, pokoke ming swarga. Ya kabeh niku swarga. Jenengan salat niku mangke ya tujuane swarga. Awake dhewe nindakake poso ning sasi besar ya tujuane golek ridane Gusti Allah ya akhire mlebu swarga. Sing intine kabeh niku tujuane kepenak sing nang akhirat. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam manutai sapane wong iku malaka. Man utai sapane wong iku malaka lamun milih sapa wong zadan ing sangu warahilatan lan tumpahan malam ya hujjah. Mongko nuli ora gelem haji sapa wong fala alaihi. Mongko ora dadi apa ing atase wong apa ayam mutayen to mati sapa wong insyaallah lamun ngersake sapa Allah Yahudian hale mati Yahudi wa insyaallah lamun karep sapa wong Nasranian hale mati Nasrani. Dene wong wis jelas kuwasa mampu nindakake haji kok ditunda-tunda ora ndang nindakake haji niki mbuh dikhawatirke mangke matine niku dalam kondisi Yahudi atau Nasrani. Artinya le menunda niku memang wong niku mengingkari. Mboten kok karena anu nggih, bener-bener karena gemang nindakake haji. Artinya nek ngemoi niku berarti kan ngemoi rukun Islam. Menapa istilahnya menunda tapi alasan ini niku pancen gemang lah ngoten mawon. Pokoknya gemang nindakake haji, niku berarti menentang rukun Islam. Mulane mangke dikhawatirke niku suul khotimah mati dalam kondisi tidak Islam. Niku. Nek lera mangkat niku ya karena memang ya urung, ya wis ana bondo ya wis ana ning pancen ya urung ana kesempatan. Niki benten anune urusane nggih. Neng sedaya niku kedah diupayakan semaksimal mungkin. Bab ngisi ibadah malam riyaya. Fil Jami'us Shaghir kasebut ing dalam kitab Al Jami'us Shaghir. Jami'us Shaghir niku kitab sing nutur hadis-hadis ya teng riku hadise ya ana sing hadis dhaif, ana sing hadis sahih, sedaya ditutur teng Al Jami'us Shaghir. Manutai sapane wong iku ahya lamun ngisi urip-urip. Ngisi pengibadahan sapa wong Lailatul Fitri ing wengine riyaya fitri, walailatul adhalan wengine riyaya adha, lam yamut mongko ora bakal mati apa kalbu atine wong. Ya umatamu tu ing dalem dinane padha mati apa alqulubu pira-pira ati. Nah niki istilah malam riyaya niku sak janjane niku diperuntukkan kangge kula lan panjenengan sami dinggo nyerak ning ngersane Gusti Allah full ngibadah. Dadi bengine niku dinggo ngibadah. Nek awane cetha salat Idul Adha utawa Idul Fitri. Menghidupkan malam hari raya niku faedahe gede banget lan niku ngibadah sing apik banget. Jadi
Nek takbir keliling pripun? Ayo monggo. Nek kula ora seneng nek. Karena takbir keliling niku madharate akeh mbangane manfaate. Lho niku tenan lho. Sakniki mulai jenengan takbir keliling niku dilombake, le persiapan ket barasar. Mesti ana sing ra salat. Yakin niku ora kula niku. Mesti ana sing ra salat. Ale pupuran ket sore cek. Ha nggih ta? Ya ana sing nudi jamak. Jamak apa kuwi ya? Jamak niku kan jamak takdim, jamak takhir. Niku jamak tahrim. Jamak tahrim. Jamak tahrim. Lah nggih, mula jamak tahrim. Jamak sing haram. Wah niku muadir. Ya entuk ning jangan sampai mengganggu salat. Hanya sekedar saja mau. Lah nek saniki kita bicara syiar, saniki niku anu turah syiar. Syiar niku kokean. Dadi mula ya jak niki mau niku hak masing-masing, tapi kula kok mboten melarang niku mboten. Nek kula ming ra seneng ngoten mawon. Bab ngibadah kurban. An Anasin diriwayatake saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ndika sapa Anas. Doha gawe kurban sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bikap syaini kelawan wedhus gibas loro. Amlahaini kang branggah karone tegese sing blangkrak. Zabahahuma kang nyembelih sapa Kanjeng Nabi ing wedhus loro mau biadi kelawan astane Kanjeng Nabi. Wasama lan maca sapa Kanjeng Nabi, maca bismillah sapa Kanjeng Nabi. Wa kabaro lan maca takbir sapa Kanjeng Nabi. Wa wadong lan nyeleke sapa Kanjeng Nabi rijlau ing sukune Nabi ngala sofahihima ing atase arah iring loro gulu lorone wedhus. Jadi Kanjeng Nabi niku memberi contoh hewan kebas loro gede-gede branggah-branggah tur sik mbleh Kanjeng Nabi piyambak. Niki nunjukke apike kurban niku nggih. Niku sing mbleh sing kurban apike. Neng dengan catatan nek iso nggih ora iso malah cilaka mangke. Nek jenengan ra iso ya wakil wong sing iso bleh. Dadi nek apike niku dibeleh dhewe. Neng seandainya niku mboten saged bleh dhewe saged diwakilke, neng dianjurke pihak wakil niku hadir teng riku mresani proses penyembelihan kurban niku. Lah niki Kanjeng Nabi kurban wedhus loro gede-gede. Sing siji kanggo Kanjeng Nabi sak keluarga, sing siji kanggo umate Kanjeng Nabi. Dadi mboten usah khawatir jenengan nek rung iso kurban niku wis dikurbani karo Kanjeng Nabi. Nek ya ora yo wis tenang wae Kanjeng Nabi kurban ora mboten ngoten niku. Artinya napa? Bahwa fadilah keutamaan kurban itu bisa diperuntukkan siapapun. Jenengan kurban ya saibul kurbane jenengan dhewe jenenge neng. Ganjarane kurban kanggo bapak, ganjarane kurban kanggo ibu niku saged. Jenenge jenengan rasa dinamake sing mati ra apa-apa. Neng pahala kurban niku jenengan hadiahke nang ngene tiyang sepuh niku saged. Nganin Nabi dan riwayatake saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ana usine Kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi li Aisyah ta maring Siti Aisyah. Yang Aisyah tu ing Aisyah qaddimi dhisikna sira udhiyataki ing kurbanira. Wasyhadiha lan ngadirana sapa sira ing kurban. Fa innalaki mongko sedune iku kedue sira bi awali qatratin kelawan wiwitane tetesan getih tak turu kang tetes sapa getih min damia saking getih kurban. Tetes ngalal ardi ngatasé bumi ayyak pira yen to ngapura laki maring sira sapa Allah taala Gusti Allah taala ma ing dosa salafa kang wis kliwat apa ma min dunubika saking pira-pira dosanira. Faqalat monggo matur sapa Aisyah ya Rasulullah do Gusti Rasulullah alana ana ta niku kedue kula khosotan secara khusus amlil mukminina ana ta kanggo tiyang-tiyang mukmin amatan kelawan umum. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam balana balik kanggo ingsun walil mukminina lan kanggo pira-pira wong mukmin amatan kelawan umum. Dadi
Nalika niku Kanjeng Nabi kurban niku dawuh ning Aisyah anu dhisikno anune kurbanmu lan kowe ndelok. Artine kon ningali. Lah kurban niku dari mulai tetes awal darah kurban sampai entek getih sak wilangane getih niku mengku maghfirah atau pangapurane Gusti Allah. Dadi wong sing nindakake kurban niku bakal di ngapura dosane sak wilangane getih lan sak wilangane wulune kurban. Nah, niku napa di antara barokah utawa manfaat fadilahe nindakake kurban. Lah niki Siti Aisyah matur lha Kanjeng Nabi lah niki kurban iki khusus kanggo kita napa ya nggo wong mukmin barang. Kanjeng Nabi le dawuh balana walil mukmin amatan. Ya kanggo awake dhewe ya kanggo wong mukmin kabeh. Artinya napa fadilah kurban niku saged diperuntukkan kepada siapapun. Nah, mangke ketentuan kurban niku ana sing sunat, ana sing wajib dan lain sebagainya. Kala ndika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam azimu padha ngegungna sira kabeh, gedhekna sira kabeh dohayaku ing pira-pira hewan kurbanira kabeh fa innaha mongko sedune kurban kurbanira kabeh ngalasira ing atase wat iku matoyakum dadi tumpakanira kabeh. Dadi nek kurban niku ya milih kewan sing gedhe mergo sesuk nek nguwas siratal mustaqim niku pinangka kanggo tumpakan kula kali jenengan sami. Nek sing kurbane ming wedhus cilik rimi niku ya sesuk ya ming tumpakane ya ming cilik. Sing kurban sapi ayo numpake sapi. Wah niku ana lucu dadi kula wingi ngaos teng piungan ana sing takon. Pak, hukume pripun lan sing sae kados pundi? Nek kurban sapi niku saene niku satu jenis kelamin napa perna-perna. Dadi bayangane wis numpak niki mesti wong ngono. Dadi kan nek sapi nggo wong pitu, ya saniki perna ana Pak Kirna, ana Pak Imam, ana Bu Gina, ana Bu ana kan. Kek mongko niku dudu muhrim ra ngoten to. Dadi bayangane iki sesuk nek ana numpak wong pitu ku numpak sapi siji deret-deret niku. Nyuwun apunten sing dimaksud tumpakan niku fadilahe niku iso memperingan kula kalih panjenengan sami sesuk nalikane nguwas siratal mustaqim dene kok diwujudke tumpakan nggih monggo mboten napa-napa. Dadi kanjeng saniki pokoke saiki dikira rombongan lanang dhewe wedok dhewe nggih ra apa-apa sae niku. Lah kok nek bojone kepiye malah pisah to. Nah nek Jadi mulai sing sae niku ya sak keluarga niku pancen sae. Nek ya kepepete wong liya nggih mboten napa-napa ngoten lho. Dadi ora mboten sah terobsesi sesuk le ning kono le nunggang dadi siji niku. Wah niki mukadimah kitab ingkang magayutan kalian kurban. Mugi-mugi wonten manfaatipun kula lan panjenengan sami samangke saged pinaringan rejeki kangge nindakaken kurban. Cekap semanten monggo kita pungkasi pengawasan iki. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.